Halo guys, selamat sore. Ketemu lagi sama channel Tini Arjem. Mau pergi ke rumahnya teman guys. Ul. Aku melakukan ini nyapo. Tak kayak konten. Rade konten. Kok peteng. Lipe. Pengtel lu ul. Buka. Wedi aku. Utu. Mari nutem buka ene. Mari wedi aku. Iki artisnya guys. Artis kesasar. Siapa? Mbak kuwi libur ya? Kok peteng to? Ate masak apa nek ul? Kok peteng? Mbak. Ora ndek untu. Kimpu ah, simut nih mas, ya nak. Aku seratatan dengan nunggu ngemil ngemil ratatan nol. Besan saya ini nyanyi bar nyanyi turu. Jeruk sak. Jeruk apa? Bukan sama tuku. Oh leng, aku sih cek kayak utuh kayak. Sama nih kita tak. Sama tak kayak utuh kayak. Tak kayak bertang jeruk. Apa rana apa? Kemangi ya sur kemangi. Kemangi ini kok rupanya kok ngono ya? Kok iso ngono ya ul? Gak ijo ya ul? Ini yuk, kalau lemai kurang kok ada ijo nih. Masih bedeng. Lagi kunir. Iki kunci kunir. Iki apa sih? Laos. Pencur. Salah satu bentuk perhatian adalah nasihat. Lombok, lomboke keneng. Lombok iki keping golek sing kok induwe lah. Karena cinta itu. Tahu Mbak iki tiap minggu libur, tiap kan libur ya? Heeh. Mendino? Setiap Selasa. Oh. Kak ning pasar iki mau ya? Kak, aku ning pasar iki. Bisa tambah suplai aku. Apa kue? Apa? Buka bank tolong atas. Biar 500 saya 300.
langsung nang nomor kene. Rong minggu langsung enek ATM-e. Kayak iya, langsung kayak buku langsung ATM. Langsung ya. Biasa kan ngono. Tak aku ki sing BN iki nek blokir. ATM jike buku jike ya ATM. Kayak aku wegah anter ini ya. Gawe Facebook opo ngono kode opo ngono ora ngerti ya wis males aku. Padahal ning jerone ya nek duwite, mbok nek blokir. Gak tau dileboni. Dileboni kan aku sak jeke bangun kae kan duwite tak kirene ning ponakku to. Jarang ngleboni, wae titik-titik wae ngleboni. Rajane iso enek duwit tempo pirang juta ora ngerti. Nek blokir. Kudune iki sing sering ngono lho. Mbok titik opira 200-300 iki kudu ngiseni, kan kena potong to. Lah aku lali gak ngerti. Belas rata isen langsung blok tak kirimne kae. ATM-e gak nyar sean. Aku wis suwi kan isen. Lah kudu disen lho ul telung wulan kena blok. Hah? Aku melo nek asuransi. Yo asuransi ku mlebu rodo. Oh. Yang bulan ini. Kok titik. Oh. Oh, asuransi. Bangmu ya mandiri. Mandiri. Ya bulannya kan harus iseni, tapi aku kan bisa iseni setahun, bang loro lah iseni rong tahun. Aku sing ngerti saiki ben ngono tak iseni wae. Yo harus iseni. Telung wulan gak iseni. Aku kan gak yo gak nduwe pikiran koyo ngono, ul kan duwe-duwe lah tak kirimne ndo kan yo kadan bangun to. Kae jadi gak ngerti lah ngisaini sak itik-itik ketang ning kono ora ngerti nek blokir. Ya icik mbok pirang juta gak ngerti kang nek didelok. Kan tak benak nih males salah gawe neh bae. Aku yo mari mbakku mati kok. Kok aku langsung itu mlebu ning kono. Lah BRI jere narak-arak rada ngono BRI. Kadang ki kirimane ki rada anu. Enggak, akeh sing keliru, ngene iki ngene wong ngono, opo piye ngono. Pak iki BRI rada angel. Tapi aku nyenani yo keliru jenenge ndek. Mandiri yo bali. Kari tergantung wong-wonge dilah kadang dipek lan tampa. Dijukuk e tampa. Tergantung wong. Mandiri ku loro ah. Ya kok iso? Iso. Nah, sik kok kan nang ngene aku sita kabungane bapak. Oh, buka kok kene. Ya soal aku nang ndek kan guys. Kak nyatet iki ngene iki. Ono gerakane bapak kan ada iki. Aku yo 200 sak isi. Dijuwe 200 sisane anu tak isi ngono. Kak di sisa ya kalah kak. Aku kan gak ngerti tibane telung wulan nang anu gak mlebokne blokir ta aku nang pirang taun kae. Aku alhamdulillah gak ke blokir. Ate buka mandiri wae aku. Mbok. Kan mbok anu kan mesti mlebu. Saiki kan lumayan alon-alon omahe wong karep pawon. Dadi saiki gantinya lagi nah. Iku suku nek anu kan apa ya? Apa taman pesen? Apa? Antuk kok ya? $20 gak salah. Ya aku nyari cukup ini salah. $20 iki. Nek klambiku gak enek sing larang ul 20 ul. Nek enek sing terlarang pokoke 20 $15 ngono ku wis klambiku. Padha ae ta. Emek gile bodho pekku larang kok. Bulan ngarep aku pengin njaluk libur ae ul, libur ul mangan bakso sing pentol gowedi ul. Bakso wajan. Kapan? Yo tak ngomong majikanku sisik kepoke kapan. Aku tanggal 7 ana acara melo karaokean. Tanggal 7? Ate karaokean. Oh, aku berarti tak cukup. Pertengahan ae yo. Njajal tak takon ndekne. Bulan ngarep ana tanggal abang ora? Aku pertengahan. Saiki wangel aku njaluk libur saiki ul. Kancaku tanggal minggu ketiga kancaku rene wo. Tanggal 14 aku ana acara. 14 ana acara. Terus kapan ya? Selikur.
Selikur konjoku ini, konjoku lawas. Boyolah terakhir. Terakhir. Aduh. Ya apa tanggal 7 nih bu, mari karaokean. Iya tanggal 7, ndadak lu saya kira tanggal piro, gak bisa aku ndadak. Saya kira mau putu nih ya, ini jajal tak takon ya jajal biye. Ndadak-ndadak gak bisa aku. Iya lah gak bisa ya bulan ngarep mana. Gimana? Saya kira motong anu, apa? Anu putu nih ya, jago putu nih ya, sore aku jaluk libur yang ngeleran. Iya, gue tak ngalah aku. Kamu bahas wacara, imu. Hah? Ini imu di posisi. Oh, yuk kuning gue. Yang kau nama peteng. Nah, iki artis ya guys. Nah, iki artis Malang. Malang. Malang Megu. Malang. Nublak yang kau anu ini. Masuk. Jadi lagi kesini. Oh, cemek-cemek mana guys? Ya wis tak ngalih aku bentuk konten. Ya mau pulang, guys. Dari rumahnya temen. Perjalanan pulang, guys. Lantai 6 ini guys. Perjalanan pulang guys. Perjalanan pulang, guys.
perjalanan pulang, guys. Thank you.